pun. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Pangarsanipun para sesepuh ini sepuh kasepuhan sedaya langkung-langkung panjenenganipun Bapak Kepala Desa dalah jajaranipun sedaya ingkang kita hormati, kita mulyakaken, pengurus ranting Nahdlatul Ulama Desa Huji, panjenenganipun Bapak Harsono, Bapak Nadirin, dalah jajaranipun sedaya ugi ingkang kita hormati, kita mulyakaken, Sahibul Haflah, Sahibul Mushola, panjenenganipun Bapak Ngadimin ingkang kita hormati, kita mulyakaken, hadirin wal hadirat, jamaah pengaosan selapanan malam Senin Pahing kakung Sumawana Putri ingkang kita mulyakaken. Alhamdulillah wa syukurillah wonten ing dalu menika kita sedaya tasih kaparingan pinten-pinten kanikmatan sehingga saged sareng-sareng kempal wonten ing menika majelis wonten rangka pengaosan selapanan. Mugi-mugi berkah pengaosan kita sedaya tansah dipun paringi tetep iman Islam pun dipun kukuhaken ahlus sunnah wal jamaahipun, amin. Dipun paringi istiqomah ibadahipun, amin. Barokah manfaat ilmunipun, soleh solihah putra wayahipun, dipun kampilaken sedaya urusanipun, dipun paringi husnul khotimah akhir hayatipun. Allahumma amin. Sholawat salam muga tansah kunjuk lan katur dumateng panutan kita, junjungan kita, Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya lumantar nderekaken pengaosan selapanan andados sababiyah kita sedaya kaiwana umatipun langkung-langkung jamun yaumul qiyamah badhe pikantuk syafaatipun, amin. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, monggo dalem menika kita ngimut-imut dhateng dawuhipun junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, qala nabiyyu alaihi salatu wassalam, la yu'ti li ahadin khamsan minal hayati illa waqad a'adda lahu khamsan akhara min jazaiha.
Kanjeng Nabi ngendikaaken dawuhipun Gusti Allah. Gusti Allah dawuh, Gusti Allah boten paring dhateng satunggalipun tiyang perkawis gangsal saking pinten-pinten tingkah kejawi temen-temen tiyang kala wau sampun dipun sawisi perkawis gangsal ingkang lintu minangka kangge piwalesipun. Dados Gusti Allah sampun nyiapaken perkawis gangsal kangge upah, kangge piwales dhateng kita sedaya asal kita sedaya kersa nindakaken nglampahi perkawis gangsal. Paham mau mboten? Paham napa? Perkawis gangsal. Asal kersa nglampahi perkawis gangsal dipun jamin badhe dipun paringi perkawis gangsal dening Allah Subhanahu wa taala. Nomor setunggal la yu'tihi syukran illa waqad a'addalahu azyadah ala nikmah. Gusti Allah boten badhe paring dhateng tiyang ingkang kersa syukur kejawi tiyang kang kersa syukur kala wau dipun sawisi tambahanipun nikmat. Mila kita sedaya kapan dipun dawuhi, kapan kita sedaya pikantut nikmat dipun dawuhi syukur. Napa syukur niku? Syukur niku matur nuwun. Sanes syukur biji lor. Kita dipun dawuhi syukur. Lah syukur pertama kali nalika nikmat menika dumugi kita dipun dawuhi maos tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Kita sedaya maos syukur alhamdulillahirabbil alamin. Nalika pikantuk nikmat niku ternyata dereng cekak. Kita kedah tasih menggalih malih. Sak sampunipun kita maos alhamdulillahirabbil alamin, lajeng kita tasih dipun dawuhi menggalih nikmat iki gunane kanggo apa. Umpaminipun kita sedaya dipun paringi kanikmatan ingkang arupi kesehatan. Dipun paring kesehatan niku lak nggih dipun syukuri alhamdulillahirabbil alamin. Lajeng kita kedah menggalih kesehatan, kewarasan iki gunane kangge napa? Mula definisi nikmat menika warni-warni. Asring kita aturaken an-nikmatu tasarrufun ni'am li ibadatillah. Gunake nikmat kangge ningkataken ibadah. Mila saged kapan kita sedipun paringi kesehatan, kesarasan kalian Allah dipun ginakaken kangge amaliyah napa mawon ingkang berbentuk ibadah. Dipun paringi kesehatan alhamdulillah, lajeng dipun ginakaken kangge salat gangsal wekdal. Dipun paringi kesehatan kangge deres, kangge maos Al-Qur'an. Dipun paringi kesehatan alhamdulillah, iki menangi dina malam Senin alhamdulillah dipun paringi sesuk diniati poso sunah kangge ibadah.
Wonten malih definisi nikmat menika iya sarfun nikmah lima khuliqat. Gunakaken kanikmatan ingkang cocok, ingkang sesuai kalih ingkang paring nikmat. Terus gunakaken nikmat menika dipun usahaken ingkang cocok kalih sing paring nikmat. Dipun paringi kula panjenengan contoh enteng-entengan niku kula dipun paringi HP umpaminipun nggih kula gunakaken kangge telepon, kangge WA, kangge pados informasi niku rak sak mesinipun ngoten niku. Lah sebulane bahwa itu diwai HP malah ngundolani anake. Rong dina ajur. Kira-kira sing wae gelo napa mboten? Kuciwa napa mboten? Mesti gelo. Mesti kuciwa. Dikon gunake nggo golek informasi, nggo telepon, nggo WA. Lah kok malah nggo ngundolani anak gedhok-gedhoke malah ajur. Lah sing wae esuk meneh nggih bosen. Wis ora wae meneh lah. Tapi digunakake ring sak mestine insyaallah malah kepengin nambah. Kepengin nambah. Semanten ugi kita sedaya dhateng Allah. Allah dhateng kita nggih ngoten. Kapan kita sedaya kok leres-leres anggenipun ginakaken kanikmatan saking Gusti Allah nggih kepengin nambahi nikmat. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Demi yakti teman-teman, kapan kita saged gunakaken kanikmatan la in syakartum la azidannakum. Demi yakti teman-teman sliramu kabeh bisa mensyukuri nikmate Allah la azidannakum. Yakti teman-teman Gusti Allah badhe nambahi nikmat. Mula kapan kita sedaya dipun paringi kanikmatan monggo dipun syukuri. Syukur bil qaul pertama alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang kaping kalih gunakaken kanikmatan niku sing cocok kalih sing paring nikmat. Langkung-langkung kita sedaya iki sebagai warga Nahdlatul Ulama, kagungan bondo sekedhik, kagungan kesehatan, monggo dipun tasarufaken kangge berjuang wonten ing Nahdlatul Ulama. Lah kula panjenengan penting sangat nderek dhateng Nahdlatul Ulama. Dipanci zaman sak menika kathah teng pundi-pundi sami ngaturaken. Bahkan mungkin bu kampanye teng pundi-pundi. Saiki kuwi wis ra usah NO-an. Sing penting pokoke Islam. Enten om mboten sing ngoten niku. Pun nate mireng napa dereng? Pun mireng napa dereng? Berarti nek dereng berarti mau ora krungu. Kata saiki teng pundi-pundi wis ora usah NO-an.
sing penting pokoke Islam. Nggih wanci kita sedherek NU niku yang dipadosi tenggene Al-Qur'an boten bakal nemu kalimat ittabi'u nahdlatul ulama boten wonten. Tenggene hadis nggih boten wonten. Ananging Allah dawuh secara napa saged dipun pahami. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Allah Ngertos maknane napa dereng? Kaya semantuk-mantuk nggih. Ujug-ujug ngantuk. Sebelum ngantuk karo ngemat-ngemati HP malah jebule. Ya ayyuhalladzina amanu he wong akeh kang padha iman. Iki sing rawuh sami kagungan iman napa mboten? Kagungan iman napa mboten? Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha amanu ittaqullaha. Tiang-tiang sing iman nampi dawuh saking Allah ittaqullaha supados kita sedherek takwa dhateng Gusti Allah. Takwa niku napa? Nindakake perintah ngedoi larangan. Pun iki sak rupa-rupane kita sampun berusaha nindakake perintah ngedoi larangan. Berarti pun termasuk wong sing takwa. Nah, tiyang ingkang iman, tiyang ingkang kagungan takwa niku wau tasih dipun tambahi malih dening Gusti Allah. Ittaqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Wa kunu lan ana sapa sira kabeh iku ma'as shadiqina bareng-bareng karo wong-wong sing padha temen, wong sing padha jujur. Tiang-tiang ingkang temen menika dipun tafsiri ai al ulama, para alim, para ulama. Mila kejawi kita sedaya sampun kagungan iman, nggih pun berusaha nindakake perintah ngedoi larangan yen kepengin slamet donya lan akhirat. Wa kunu ma'as shadiqin supados kita sareng-sareng kaliyan para alim, para ulama. Lah kita badhe kempal kalih para alim, para ulama nggih boten wonten dalan lintu. Kejawi kita sedaya bergabung, mendekat, merapat datang organisasi Nahdlatul Ulama. Lah kita sedaya tenggen Nahdlatul Ulama niku janjane kepripun wis nitipke awak lah. Kita iki nitipke awak tenggene Nahdlatul Ulama supados dipun akoni dados murid-muridipun para alim, para ulama ingkang tergabung tenggene Nahdlatul Ulama. Bila kita sedaya monggo berjuang langkung-langkung pengurus ranting monggo ingkang semangat anggenipun berjuang di dalam Nahdlatul Ulama, dipun giyataken kegiatan-kegiatanipun monggo pengurus ranting badhe ndamel kegiatan napa mawon
Wong NU menika nggih kegiatane nggih mboten namung ngojang ngaji tok aslinipun. NU niku sing diurusi mboten namung wong ngaji. Mula tenggene pengurus ranting kan nggih wonten seksi ingkang bagian pertanian, bagian koin, bagian kegiatan dan lain sebagainya wonten. Terus perekonomian wonten. Terus kegiatanipun kathah. Nggih sesuai kali kula panjenengan yang cok donga Allahumma inna nas'aluka. Allahumma inna nas'aluka. Dipun nyuwun dipun tambahi masalah dengan rezeki, dipun tambahi masalah kesehatan. Dipun paringi barokah gesangipun. Lah kita sedaya kepengin urip sing barokah, rezekine barokah, umure nggih niku nderek dhateng para alim, para ulama. Andalu menika kula panjenengan ahli kubur iki kula jenengan do kumpul teng mriki niki kan sing bungah ngraosaken bungah seneng niku mboten namung kula panjenengan tembus ngantos dumugi ngalam kubur. Tiang-tiang teng alam kubur, ahli kubur kula panjenengan saking bapak, simbok, simbah, mara tuwa, mbah yen munggah niku sami bungah-bungah sami remen. Sebab kapan wonten kegiatan NU niku mesti wonten waosane tahlil. Ingkang dipun kintokaken dhateng sedaya ahli kubur wa ila arwahi jamil mukminina wal mukminat wal muslimina wal muslimat. Niku sedaya asal tiyang kagungan iman niku saged nampi manfaat ganjaran saking tahlil ingkang dipun waos. Ning kanthi catatan ngoten. Kita sedaya tahlil niku saged dumugi kapan tiyang teng alam kubur niku biyen nalika gesange nggih duwe kepercayaan yen ganjarane tahlil niku saged dumugi. Tapi kapan kok tiyang teng alam kubur biyen pas nalika gesange kok mboten duwe kepercayaan, tong mboten percaya yen ganjarane tahlil niku dumugi, mbok ditahlilna kaya ngapa tetep mboten saged dumugi. Lha kan Gusti Allah dawuh ana fi dhanni abdi. Aku kuwi bareng-bareng sartane karo penyanane kawulaku. Yen kawulaku nyono aku bisa nekake ganjaran ya tekan. Tapi yen kawulaku nyono aku ora bisa nekake ganjaran ya ora tekan. Lho. Keuntungan saking Nahdlatul Ulama kados ngeten. Padahal kita sedaya ngawontenaken pengaosan selapanan itu kan saben wulane pun ping pinten. Derek sing saben malam Jumat, derek sing saben apa saben malam Senin, sing malam napa mawon. Dereng mangken sing Ahad pon MBC itu malah 3 juz Al-Qur'an. Terus tiang-tiang teng alam kubur derek bungah atas kegiatan-kegiatan ingkang dipun wontenaken dening Nahdlatul Ulama, pengaosan-pengaosan. Para rawuh ingkang kita muliakan buat pertama, monggo kita sedaya syukur dhateng Allah, mugi-mugi nikmatipun Allah sak sampunipun kita syukuri
niku samangke Allah Subhanahu wa taala kersa nambahi nikmat. Allahumma amin. Allahumma amin. Ingkang kaping kalih wala yu'tihi du'a illa waqad a'addalahu al-ijabah. Gusti Allah mboten badhe paring dhateng tiyang ingkang purun donga kejawi sampun dicawisi ijabahe donga. Atas kita sedaya donga nyuwun dhateng Gusti Allah niku estunipun ijabahe donga sampun dicawisi. Lah sakmenika kang perlu dikoreksi kan, aku donga kok ora mandi-mandi, aku donga kok ora ijabah-ijabake sebabe apa? Kedah dipun koreksi. Sing kleru aku sing donga, kok Gusti Allah sing kleru. Wani nyalahi Gusti Allah. Sing salah ki aku apa Gusti Allah. Sebab donga niku nggih wonten tata caranipun, wonten kaifiyah, wonten tata caranipun. Senajan donga niku mboten termasuk wajib, tapi tetap diusahakan kapan donga niku dalam keadaan suci saking hadas kecil, hadas besar. Senajan donga niku ya teng pundi mawon kena. Donga niku teng pundi mawon kena, teng kuburan kena, teng masjid kena, teng musala kena, teng pasar kena, nggih mboten. Nang warung kena. Nemu kancane ndongake. Teng pundi mawon kae. Aku dipun usahaken kapan donga dalam keadaan suci. Kula kita dipun dawuhi supados mudawamatul wudu, tansah gantung wudu. Kapan kok donga dalam keadaan suci niku kathah-kathahipun enggal dipun ijabahi dening Gusti Allah. Allahumma amin. Terus iki tinggal masalah donga iki dalam keadaan suci. Ingkang kaping kalih niku masalah panggenan, masalah tempat. Masalah tempat niku nggih teng pundi mawon kene. Donga teng pundi mawon kene. Syukur pados tempat ingkang suci. Ya teng pundi mawon pada hakikatnya kena. Ning menawi kita sedaya kagungan hajat sing penting, nggih monggo lepados tempat-tempat ingkang mulya, tempat-tempat ingkang sae, tempat-tempat kang mandi kangge donga. Wonten masjid, wonten musala, wonten dalem niku mandi kangge donga asal tempate nggih suci. Wonten malih tempat ingkang dipun anjuraken dening para alim ulama inggih menika wonten ing caketipun makamipun para auliya, para wali kekasihipun Allah Subhanahu wa taala. Terus waktu sing mandi kang itu termasuk waktu aktsara zairina fi maqabiril auliya. Waktu akeh-akeh wong padha ziarah tenggen makamipun para auliya, para wali. Itu malah justru waktu sing mandi kang itu, tempat sing mandi kang itu. Termasuk waktu sing mandi kang donga iku badha salat maktubah. Badha salat maktubah, salat zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Niku badha salat iku mandi kangge donga estu niku. Mula kapan kita sedaya badha salat dipun usahaken kapan duwe hajat
anggenipun donga niku badhe salat maktubah ampun salat yo lunga salam yo lunga dipun usahaken donga syukur diselake maca istighfar yen ping 3 terus donga syukur wiridan sing komplit. Terus waktu sing mandi kang itu termasuk badal salat maktubah. Lajeng wonten wale waktu sing mandi kang donga waktu bainal adzan wal iqamah. Antarane adzan kali iqamah. Mila saya sangat badhe adzan yuk terus do donga cara tiyang rumiyin kan kapan badhe adzan sakderenge iqamah terus do puji-pujian. Niku maknane napa nggih ndonga nyuwun dhateng Gusti Allah. Sing diwaca bacaan tasbih, sing diwaca bacaan sholawat. Bacaan tasbih, bacaan sholawat itu kan bagian saking zikir. Man saholahu zikri an mas'alati aqtaituhu qabla ayyas'alani. Sing sapa wonge ketungkul zikir yang ingsun Allah nganti wong mau lali ora nyuwun apa-apa bakal diparingi apa-apa sadurunge nyuwun apa-apa. Berarti yang rumiyin niku terus dipun anake badhe adzan terus sami puji-pujian. Ganten sak niki zaman pun ngeten niki esrang pun warni-warni yen ana sing muni badhe adzan pujian ke bidengah. Ora ana tuntunane saka Nabi, ora ana hadise, ora ana dalile. Nggih panci bener wonten dari tengok ketiku. Tapi dalil sing melarang pujian nggih mboten wonten. Dalil sing melarang maca sholawat, maca donga bainal adzan wal iqamah kan mboten wonten. Wong malah justru pujian niku nek cara wong Jawa mriki nggih sae-sae mawon nggo ngundang jamanah. Karo nunggu iman saya tapi kangge nunggu jananga kangge nunggu iman kok wonten malih wektu sing mandi kangge donga niku wektunipun 1/3 malam ingkang akhir. 1/3 malam ingkang akhir sekitar jam 2:30 jam 3 niku nggih termasuk wektu sing mandi kangge donga. Mula dalu-dalu niku malaikat Jibril niku pun tengah wengi idan tasofal laili. Nalika wengi wis dadi separo lajeng malaikat Jibril itu temurun teng alam dunya. Terus malaikat Jibril rumiyin pas nalika tasih wonten para nabi, para rasul niku anggadhahi tugas menyampaikan wahyu. Rasane Kanjeng Nabi sampun telas, nabi-nabi rasul sampun telas, niki malah tugase saben bengi niku keliling-keliling teng alam dunya. Ngeripun tengah wengi nggih jam 12 liwat utawa pun tengah wengi niku malaikat Jibril temurun teng alam dunya. Mlaku-mlaku. Kadang-kadang tok liwat dalan mriki barang mriku. Mungkin kula untuk ngalor tekan mriki. Pun nate kepanggih apa dereng jenengan? Pun nate kepanggih apa dereng? Dereng jam 10 mapan tuh.
Kula sing mlek tekan jam 12 ora ketemu. Niku kita kedah yakin ingkang dawuh sebab ingkang dawuh Kanjeng Nabi. Lah malaikat Jibril niku teng alam donya niku estunipun kalih nyaosi pengumuman dhateng ahli donya. Ahli donya karo mlaku-mlaku ku jane nek cara nganu kaya bakul jamune kok nggo speaker. Wah, mau krungu ngoten niku jane bakul jamune kok. Ngomongke gawe pengumuman di wara-wara. Ahli donya. Sapa sing duwe dosa? Sebutna jenengmu, alamate ngendi? Maca istighfar, njaluk ngapura nyang Gusti Allah. Bengi iki janjine Gusti Allah arep diparingi pangampura. Mila kita sedaya kapanpun tengah wengi jane iki kandha melek dipun dawuhi tirakat kandha maca istighfar. Nek rak ora kuat nggih to Bosen. Padha karo sing nyekel mic. Padha karo nyekel mic. Jam 12 malah mapan turu nek. Karena nek jam 12 kon do melek kon nek turu sing sore mawon jam 12 jam paling mboten melek sekitar jam setengah jam kali jam setengah tutup pun sami ke tahajud. Nah pengumuman sing kaping kalih malaikat Jibril ngomongke, ahli donya. Sapa sing duwe hajat, sapa sing duwe kebutuhan. Nyuwun nyang Gusti Allah bengi iki. Nyuwun nyang Gusti Allah bakal diijabahi. Sapa sing nyuwun marang Gusti Allah bengi iki bakal diparingi. Mila waktu sing mandi itu 1/3 malam niku. Ning malaikat Jibril leng ngomongke mulai tengah wengi. Mulai tengah wengi. Kemudian malaikat Jibril pun medhun teng alam dunya pun ngomongke ngoten. Mulai ya patus waktu sing mandi kangge dungo nggih di antara niku badar salat maktubah. Napa bainal adzan wal iqamah. Napa naminipun waktune nggih tengah wengi sak pengadap niku. Kula wong Jawa kan wonten Tityani, Gandayani, wonten Puspa, Tajem. Paham napa mboten? Paham napa mboten? Mboten ya padha karo iso omong tok. Tityani, Gandayani, Puspa, Tajem. Untuk istilahnya wong Jawa ngoten waktu sing mati kan itu. Lah ingkang kaping 3 wala yu'tihil istighfar illa waqad a'adalahu al-ghufran. Gusti Allah mboten badhe paring dhateng tiyang ingkang kersa maos istighfar kejawi Allah teman-teman sampun nyawisi pangapurane. Terus kita sedaya kepengin nyuwun pangapunten dhateng Gusti Allah kantun ngatah-ngatahaken maos istighfar. Asal kita ngatah-ngatahaken maos istighfar niku pangapurane Gusti Allah niku sampun dipun cawisi. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Istaghfiru padha njaluk ngapura rabbakum ing pangeranipun. Fa innahu mongko sak temene Gusti Allah iku Ghafara zat kang paring pangampun. Sak ngalam dunya iki sing saged ngapura dosa nggih namung Gusti Allah tok. Kita dipun gawe ngatah-ngatahaken maos istighfar. Para rawuh ingkang kita mulyakaken. Malah wonten dawuh ngaten iki.
lamuno ahli donya padha ngibadah kabeh ra ana sing gelem maksiat ingsun Allah arep gawe wong sing gelem maksiat terus wong iku takon gelem tobat terus tobate tak ngapura. Mula kita sedaya niki wong sewu nggih. Kapan dadi wong Islam kok taat ya do gaya-gaya banget ta. Aja kementus-kementus banget. Aja rumangsa resik-resik banget ta. Sebab napa tiang-tiang sing do maksiat, tiang-tiang sing do gawe dosa iku janjane nika niku ya gek nglakoni takdire Gusti Allah. Kita sedhi mung dipun tugasi napa nyadar ming dipun dawuhi wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Namun dipun dawuhi lempiniringan. Ana wong wis perilakune sing maksiat kita mboten pareng sing jenenge kok jengkeli. Juk nyengiti mboten pareng. Terus le ngajak-ngajak nganti ucapan-ucapan sing kasar mboten pareng. Lawang Nabi Musa alaihi salam kalian Nabi Harun niku rumiyin kan musuhe mboten baen-baen senengane Raja Fir'aun. Raja Fir'aun iku wong sing lacut. Niku mawon Allah anggenipun dawuh ngoten. Izhaba ila fir'auna faqulu qaulan layyina. He Musa lan Harun, kowe mangkato ngadepa nang gone Firaun. Faqulu qaulan layyina. Pakulan padha ngucap padha matur sapa sira kabeh ing Firaun qaulan layyina kelawan pengucap kang lembut, pengucap kang halus. Mila sing jenengane dakwah, sing jenenge ajak-ajak niku nggih kudune nganggo ucapan-ucapan ingkang sae. Ngangge ucapan-ucapan ingkang lembut. Mboten ngangge ucapan-ucapan sing kasar asli. Lah kita langkung kita iki bagian saking Nahdlatul Ulama. Bagian saking Nahdlatul Ulama sing tansah menyesuaikan kalih adat istiadat ingkang wonten. Rumiyin menika wonten ing Tegalrejo Magelang. Niku teng Tegalrejo wonten pondok pesantren Api Tegalrejo Magelang. Ingkang mendirikan asmane Simbah Kyai Khudori Ihsan. Mbah Kyai Khudori niku tesih zaman rumiyin niku masyarakate niku kan tesih sami campur aduk. Sing Islam nggih wonten, sing kejawen nggih wonten, sing seneng ibadah wonten, sing seneng sing seneng jeneng gamelan nggih wonten. Akhiripun masyarakat ku dorong buka. Iki apike arep tuku gamelan dhisik apa gawe masjid dhisik. Niku masyarakat boten saged mutusi nalika semanten. Siji yang ngangkel masjid dhisik nggo ibadah, nggo Jumatan, nggo ngaji. Sing isine ya ora gamelan dhisik. Hiburan pokoke. Iya. Wis ngene wae daripada jenengan padu rarang-rarang sowan Mbah Kyai. Akhiripun sowan dhateng Mbah Kyai Khudori Ihsan. Mbah niki saene
tumbas gamelan riyin napa bangun masjid riyin. Kira-kira nek Pak Lurah sing disuwani pripun Pak Lurah? Gamelan. Ya. Gamelan masjid. Dan niku Mbah Ki Khudori Ihsan iku jawabe ya kanggo kepentingan masyarakat kuwi apike malah gamelan wae dhisik ra apa-apa. Akhirnya yuk masyarakat ini ngambil pura gamelan sih. Akhirnya pun tumbas gamelan, gamelan tumbas, hiburan, terus nembang-nembang, pitutur ngoten niku. Akhirnya pun yuk terus semangat oleh membangun masjid. Ipan sih Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah caranipun kados mekaten. Tidak harus mendahulukan syariat iki. Napa sing teng mriku lebih bermanfaat. Contohipun ulama-ulama riyen kathah ngoten iki. Karena kaya zaman sakniki ngoten pun zaman Padang ngoten iki. Ya, zaman riyen terus zaman peteng dalam berdakwah nggih ngoten iki. Dan sampai sekarang pun kan sing jenenge dakwah nggih wonten aturane, mboten mung sekedar munggah panggung iso nyekel mic iso nembang ditabuhi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Ud'u ila sabilillah. Ud'u ila sabilillah kanthi hikmah, kanthi lemah lembut. Terus wal mau'izatul hasanah kanthi pitutur pengendikan ingkang sae. Kalau wingi kula niki nate nderek kumpulan itu pesan-pesan dari para alim, para ulama, langkung pesanipun guru kula niku pas kumpulan teng rumah makan Boro tak lorben bos berapa? Apa? Nah, Bambu Kuning. Kempalan tentu kalih para kiai-kiai Pak Ki Muhaini wonten Pak Ki Hanafi bareng ngawontenaken pelatihan niku dakwah niku. Moderator napa sing ngisi kan setunggal Muti Halwani sing kaping kalih mugi saking Semarang sing kaping pitu Pak Ki Haji KRS Hamid Akan. Kok sedaya pesene ngoten niku dakwah niku kanthi lemah lembut. Disampaikan dengan lemah lembut kanthi sae. Nggih enten sing usul lemah lembut mangken do ngantuk wis ora apa-apa turu ya ben ngoten. Terus ada terus yang namanya dakwah ini panci disampaikan dengan lemah lembut, sing penting masyarakat harus saged menerima, sing penting saged nampi. Saat ini kan pun sing jenenge tenggene YouTube itu jan saat ini itu sedunake napa nggih sing jenenge dakwah do mboten nikosan semugel puasa wonten bahasa itu ngoten niku wonten malah wonten malah sing napa sing penting lucu dakwah kok sing penting sebenarnya lucu. Dasane pun kathah kula buka YouTube itu sing jenenge pengajian niku manane ngono dagelan tok. Iki ngajine nang endi? Ngajine nang ya kadang-kadang sing ngaturi pun nggih ngoten niku. Nek ngundang kiai kok ora lucu, ora lega. Tak dikoten. Ini yang namanya hiburan sing jenenge nggih ala kadar sekedarnya. Sing penting wis mumpung ngantuk mboten mawon. Asline kan ngoten niku. Jadi mboten yo terus
digedhek-gedhek gitu ya masalah bener sing penting kan kita ini kan niate ngaji mboten niat hiburan sing jare ngaji thalabul ilmi kan golek ilmu wong ngaji golek ilmu mbok sapa tekan omah takon malah kalingane mung dagelane tok kalingane mung lucune tok malah ono sing kula tau takon lek ngaji pripun wis pokoke lucu banget nah kalau ngaji kok sing penting apa? Kok lucu. Lho, monggo kita sepatus mubalek bareng itu gini sing lebih teliti. Dene arep ngapuri kiai kanggo acara ento ya kudu sing bisa cerita ento. Kalau nggih buka nang YouTube niku ngoten niku pengajian nek ono mubaleke belas ora ngomong GN itu. Pengajiane selapanan ya ora cerita masalah selapanan. Sakniki pun kondo adoh saking tema aslinya ngoten. Malah diceritake pundi-pundi ora karo-karuan. Begitu kedah selektif kudu ya sing ilmiah sebisa mungkin sing ilmiah aja golek-golek mungkin tekan gone niku makin akhiripun napa iki sing kita padosi ngawontenaken pengajian kan kita kepengin nambah keberkahan mane golek kiai niku ya sing duwe sanad keberkahan orang terus kiai nemu nang dalan ngoten anu kata lho kiai apa nang dalan itu kurang-kurang dadi kiai dadi wis ora ngerti pokoke tekan desa wong sandang wis padha karo kiai bahkan malah mungkin luwih ganteng kiai niku daripada kula nggih supaya barang ku luwih kadar-kadar serbane luwih dawa tekane ya luwih ampuh. Ya, udah ngaji 70 juta ming guyon tok. Ya sia-sia to ngoten. Berkahnya di mana? Para rawuh ingkang kutenggulah. Terus Gusti Allah kagungan sifat ghafur. Gusti Allah kagungan sifat ghafur. Yen ra ana sing gawe dosa, ra ana sing tobat, sifat ghafure Allah niku mangken dadi boten wonten manfaatipun. Iki lho, kapan sak alam kok ibadah kabeh. Niku nggih, mangken Gusti Allah malah gawe wong sing gelem maksiat. Gawe wong sing gelem gawe dosa. Mangken tiyang niku dikersake malih dening Allah. Wong niku gelem tobat. Maka tobat, gelem maca istighfar, gelem njaluk ngapura, maka diparingi pangapura dening Gusti Allah. On sing kaping sekawan wala yu'tihi taubah illa waqad a'adalahu al-qabul. Gusti Allah boten paring dhateng tiyang kang kersa tobat kejawi sampun dicawisi tinarimane tobat. Jadi kapan kita sedaya kersa tobat marang Gusti Allah niku tinarimane tobat janjane pun dicawisi. Nah iki janjane sing kathah sing kleru jane kula jenengan. Wis rumangsa akeh dosane, akeh maksiate, bendina ora tau salat, ora tau ibadah, akhire kok ana wong sing ngalihke. Janjane aku ki yo kepengin tobat. Aku ki yo kepengin salat. Ning wis kadung akeh dosaku, ditampa apa ora karo Gusti Allah. Kan kathah tiyang damel-damel pertanyaan-pertanyaan sing ngaten iki. Padahal Gusti Allah sampun jamin. Sing gelem tobat wis tak cawisi pangapurane. Gusti Allah penyawisi. Lha kita ampun kuwatos. Sing jenenge Allah itu maha luas segala-galanya.
sing duwe dosa di ngapura, sing duwe kepentingan, duwe penjaluk diparingi, sing tobat nggih mesti ditampa. Asal le tobat niku tasih urip selagine nyawa malam yugordir, selagine nyawa durung tekan tenggorokan, nyawa durung tekan guru menjing niku dipun tasih dijamin diparingi pangapura dening Gusti Allah. Lau akhtatum tablughas sama'i khatayakum summa tubtum la taballahu alaikum. Dipari lamun ana wong duwe dosa, dosane sundul langit. Ana dosa kok sundul langit kaya ngopo akeh. Jadi kan dosane sundul langit mau mboten. Ora weruh. Kanjeng Nabi dawuh ngoten, umpama ana wong dosane akeh nganti sundul langit. Lau akhtatum tablughas sama'i khatayakum summa tubtum. Nuli wong mau kok gelem tobat nyuwun ngapura nyang Gusti Allah, la taballahu alaikum. Yakti tobate ditampa dening Gusti Allah. Bila kita sampun sakuatos sebanyak apapun, setinggi apapun dosa kula panjenengan, ampun wigih-wigih, ampun isin-isin nyuwun pangapura. Sing penting kanthi niat ikhlas tobat tenanan yang Gusti Allah. Wis ora arep baleni dosane insyaallah tetep di ngapura dening Gusti Allah. Mari pun dadi janjine Gusti Allah kados ngeten. Nek Gusti Allah urusan karo Gusti Allah itu jane gampang. Sing angel-angel iku nek urusan karo menungso. Nggih napa mboten? Urusan yang Gusti Allah itu kan gampang. Sing angel iku malah yen urusan karo sepadha-padha menungso. Jaluk ngapura karo Gusti Allah iku gampang. Tapi nek njaluk ngapura karo menungso niku kadang sing anyar. Wis bodho ya wis mara, kadang-kadang wis macet. Ngoten niku kadang-kadang tamune lunga ngoten. Ditenono kan lanjeng pinake ora tak ngapura. Kadang sing kadang swara-swara bahasa-bahasa sing model ngoten iki. Dadi njaluk ngapura karo padha-padha menungso niku luwih angel daripada njaluk ngapura marang Gusti Allah. Lah sing angel niku jane menungso. Ingkang terakhir wala yu'tihi shadaqah illa waqad a'addalahu ataqab. Gusti Allah boten paring dhateng tiyang ingkang kersa sedekah kejawi tiyang kala wau sampun dipun sawisi imane sedekah. Jenengan dalu menika ngedalaken kunjungan, ngedalaken rakitanipun majikan. Iki sedekah iku pun dicawisi tinariman. Sedekah iku wis ditampa dening Gusti Allah. Sedekah menapa mawon niku sing diniatke kangge sae niku mesti ditampa dening Gusti Allah. Lha sing jenis sedekah niku kan as-sadaqatu tadfa'ul bala utawa lidamil bala. Sedekah iku saged kangge nulak bala. Balak napa nggih? Balak napa mawon nggih? Balak dunya, balak akhirat. Jenengan kula critani purun. Terus rumiyin menika wonten ulama asmanipun Syekh Abdullah Mubarak. Syekh Abdullah Mubarak itu tiyang Baghdad. Setunggal wekdal panjenengan tindak haji.
teng Mekah itu langsung ibadah tawaf mubengi Ka'bah. Mubengi Ka'bah, bosipun saya kesel lajeng ngasuh tenggene Hijr Ismail. Kantenan saya nggih ngantos tilem. Sinaran tilem niku ngimpi pinanggih kalih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, Abdullah Mubarak, aku pesen tulung salamku aturno marang wong sing jenenge Bahram al-Majusi. Bahram al-Majusi berarti wong Majusi sanes wong Islam. Bahram al-Majusi. Nah iku Syekh Abdullah Mubarak itu nggih jengkirat tangi lho panjenengan kok kirim salam karo Bahram al-Majusi wong Majusi. Lajeng Syabdul Mubarak wudu tawaf malih. Sinara sampun saya pun kesel ngasuh malih teng Hijr Ismail. Tilem malih teng Bukusari. Ngimpi malih dipun panggih dening Kanjeng Nabi. Abdullah Mubarak tulung aturna salamku marang wong sing jenenge Bahram al-Majusi. Ngantos wungsal wangsul kaping 3. Ngantos wungsal wangsul kaping 3. Sedang sampun kaping 3 niku Syekh Abdullah Mubarak lajeng yakin wis berarti Kanjeng Nabi tenanan. Akhiripun badhe pendul haji teng Baghdad dipun padosi tiyang sing jenenge Bahram al-Majusi. Sinarang pun kepanggih jebule tiyang sing jenenge Bahram al-Majusi itu wonge sampun sepuh sanget wis tuyuk-tuyuk. Pun sepuh sanget. Lajeng dipun tangleti Pak Bahram al-Majusi niki panjenengan kagungan akmaliyah napa ingkang sae. Kita sowan panjenengan silaturahim sekapekan badhe nyuwun pirsa panjenengan kagungan akmaliyah napa ingkang sae. Oh, ngamaliyah kula sing sae niku kathah. Lah napa ngamaliyah panjenengan? Kula niku duwe anak lanang 4 wedok 4. Nah niku anak kula sing lanang yo bagus-bagus, sing wedok-wedok niku yo ayu-ayu. Nah niku daripada makin keliyo kula njupuk anake wong liya yo putu kula dadi elek. Niku anak kula 4 niku tak jodohke wiji-wiji. Itu Syekh Abdullah Mubarak kan iki tunggal mahram, iki mesti jelas haram. Iki cara hukum Islam mboten kasih haram. Wong anak tunggal kandung kok dijondo mboten haram. Asing tanglet malih. Lha kan nggih niku sae ngamali sing sae linpunipun napa? Nah, sing nomor kalih niki pokoke top banget. Sing nomor kalih akmaliyah kula sing paling sae niki. Kula duwe anak wedok. Kejaba sing wau niku kula isih duwe siji meneh jane. Sing paling ayu tak bojo dhewe. Tak bojo di bapak bojo karo anak kaya napa mboten? Niku nang ati Syekh Abdullah Mubarak perang. Kok ini kok apik sekondi. Nah, itu pas nalika aku bojo karo anakku kuwi pancen kabeh para penggede-penggedene wong Majusi kabeh tak undang. Kabeh tak subuh, kabeh tak subuh-subuh, tak hormati. Tak gaweke daharan kunjungan pesta sing enak-enak. Lah bareng bengi-bengi wis rampung upacarane, wis rampung resepsine. Bengi-bengi aku arep wis cara bahasane arep ngeloni anakku ngoten kan. Aku
Dumadaan kok lampune mati. Jadi nek omah biyen kan mboten ke sakniki mungkin omahe wis sebenarnya pokoke omah buana lawange dhuwuran. Kok ngerti-ngerti lampune mati. Lah sendan lampune mati aku ra itu aku tani. Lampune mati nang opo? Jebule iku ana wong wedok sing mlebu mateni lampu. Tak uyak wonge mlayu ora ketemu. Malam pertama niku. Malam kedua nggih ngoten, nggih arep tu karo niku pateni malih. Diuyak mboten kepanggih malih. Basa malam ketiga diuyak iku jebule wonge wedok sing mateni lampu niku wonge nganggo kudung. Nganggo kerudung duyak mawon tekan omahe. Tekan omahe niku jebule omahe gedhe reyot. Tuh teng pinggir dengan dabak niku diindik kalih Bahram Al-Majusi ki wong wedok sapa jandane sing mateni lampu. Diindik dirungok-rungokke jebule nang omah niku wong wedok niku duwe anak 4. Begitu mbok ning mlebu bocah 4 ku do nangis teng ndendeng. Bu angsal napa Bu angsal napa pun ku sedinten do dereng makem. Lah mireng swanten swara ngoten niku sedinten dereng makem Bahram Al-Majusi terus wangsul. Turane pesta mau wawan digulung diwadahi taplak karo disalehi dhuwit sing akeh dipanggul dibetot dengan tiang putih sing nggo kodhong muslimah niku. Assalamualaikum waalaikumsalam. Monggo pinarak mlebet Pak Bahram mlebet saestu niki wonten sedekah sekedhik saking kula monggo dipun dharah wonten duwite monggo kangge agibel. Sinaren ngoten. Nah, iku Sa'ab wa Mubarak nembe mawon paham oh hadza khair la iki ngamal sing bagus. Wong Majusi tapi duwe jiwa sing bagus gelem nyantuni anak yatim. Lah sinareng ngoten lajeng ngeten Pak Bahram Al-Majusi kring kesing riwayat niki kula sowan mriki niki lak janjane kula dipun dawuhi dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki wingi kula Kaki Jirmi Ismail nembe haji tawaf ngimpi kaping 3 kepanggih Kanjeng Nabi dipun paringi amanah sebagai ngaturaken salam dhateng panjenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun jawab dening Pak Bahram waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lajeng Pak Bahram itu nangis seketika pikantuk pituduh hidayah saking Gusti Allah. Sa'ab wa Mubarak kula niku jane kepengin mlebu Islam kepripun carane. Kula kepengin nderek Kanjeng Nabi Muhammad. Pengatasi dereng nate kepanggih kalih kula kok Kanjeng Nabi kirim salam dhateng kula saking trengine. Nggih ngaten nek jenengan kepengin nderek Kanjeng Nabi, kepengin mlebet Islam, itu saiki tirokke napa sing kula ucapke. Untuk mau syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Langsung ba'da maca syahadat Bahram Al-Majusi iku lajeng ndingklu terus wis-wis kleset sebelum didiri malah sedo. Didiri malah sedo. Iki sedane sampun maos syahadat, berarti sedane husnul khotimah. Niku barokah napa nyantuni bocah yatim. Barokah sedekah. Mulane sing jenenge sedekah niku saged kangge nyelametke kula jenengan donya ngantos dumugi akhirat. Monggo kapan terus ditangga yatim, ditangga wong yang boten mampu monggo sekedhik kata sampun santuni monggo sekedhik kata sampun paringi bantuane menawa sedekah iku saged kangge nyelametaken akidah Islam iman kula panjenengan dhateng Allah Subhanahu
Subhanahu wa taala lan barokahipun kita pun paringi slamet dunya ngantos dumugi akhir. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wa daraji al-fatayati rotal alami ya uhailal judi wal karomi ya uhailal judi wal karomi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa tabaraka wa ta'ala an ashabi sayyidina Rasulullah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan zakirin hamdan hamidin hamdan daiman ila yaumil jazaa hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa qina kullaha dhunuba wa liwalidayna warhamna kama rabbana shighara. Allahumma bis-sultanil 'azim wa bil manil qadim wa bil wajhil karim wa bil malikan wa ta'awatan mustajabatan ya Hasan wa Husaini bin anfusil haqqi wa qudratil nadirin wa 'ala kulli siwajin musyadin bayakatul ladina kafaru la yusrifuna fi usulina nasamu dhikra wa yaquluna innahu lamasrun wa huwa illa dhikrul alamin al-mustajabul qur'an hakim wa rasulullah ta'ala salam al-wadudul ala sunnati tawbil umrana wasfahi hajjatina wa fi hajjatina wa fi hamwalina wa awladina wa haqqina jasmain wa tabu'atina tawratina bani adam wa alaihi salam antana hayya wa taqal wa ala al-kafirin wa quraja al-haq wa zaqal batil innal batila kana sawqa wa nazzil al-Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu dhalimin illa khasara. Allahumma taqabbal wa awsil fadlan jami'a ma qara'na fi hadzal majlis hajatan min awasila wa barakatan sanira wa rahmatan minka nazira ila hadrati habibina wa syafi'ina wa ila maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam thumma ila arwahi jami'il masyayikh wal qadiriyah wa sabandiyah wa jama'i tariqatil mu'tabaratil usul haqqi wa alisul ariyah sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Syekh wa Qasim wa Sayyidi Ali wa Sayyidi Umar Sayyidina thumma ila jami'i man assasa hadhihi al-qaryah wa taqsir wa hawla minal wahijam al-kubur minal mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat unsur aba'ana wa ummahina wa asyabidan wa unsur wa berembang minta sebaikilahim Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afihim Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afihim Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afihim waj'alil jannata ma'wahum Allah bihaqqi sayyidina Muhammad wa alihi Muhammad la tu'adzib wa adkhilhumul jannah wal anbiya wal mursalin wasyuhada wassalihin Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Pekatan sekarpatan kekirangan mungkin wa'afudan hadanallah wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli
Rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbalallahu.